Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pamirsa. Pinanggihan malih kalih kula Aziza kalih rencang kula Novena Putri wonten acara jelajah kuliner enak tenan. Enjing menika kita badhe ngaturaken babagan dhaharan sego pecel Madiun. Punapa pecel Madiun? Supaya jelas dan gamblang, kalian kanca kula Valentina ingkang wonten lapangan kula aturaken. Sumangga. Sugeng enjing sedaya kepanggih kalih-kalih kawula Valentina Binanti Gunawan. Sapunika kula wonten ing Tlatah Blora, laresipun ing Jalan Blora Cepu kilometer 3. Ing mriki wonten panggeran utawa lesehan ingkang nyaosaken dhaharan enjing. Ancawisipun nasi kuning, bubur ayam utawa sapi, lan pecel Madiun. Lho, kok pecel Madiun, kok mboten pecel Blora? Nah, supados jelas lan gamblang, monggo kita nyuwun pirsa mawon kalih pedagangipun. Sugeng enjing, Pak. Pagi saya tidak bisa ngomong Jawa. Oh, nggih. Nggih. Kula saking Semansa TV, badhe maringi pitakonan seputar nasi pecel Madiun. Asmanipun sinten, Pak? Yunianto. Nggih, Pak Yunianto. Pak, kenging napa dipun wastani pecel Madiun? Ya kalau dulu kan cikal bakalnya tuh yang punya ide gagasan pecel diulek itu kan dari Madiun. Jadi ya namanya kemana-mana akhirnya dibikin nama pecel Madiun gitu aja. Terus bedanipun kalih pecel Blora napa, Pak? Bedanya kalau untuk pecel Blora kan kacangnya digoreng pakai minyak ya. Terus diselat, udah ini diselat. Kalau kita kan disangrai terus ditumbuk, ditutu bahasa ininya ya. Nah, Bapak mulai buka dagangipun wonten taman mulai jam pinten? Dari rumah jam 5, bukanya sih setengah 6 sampai jam 9 selesai. Buka sampai dinten napa wonten dinten libur ya, Pak? Setiap hari, tapi 1 minggu saya kasih libur hari Senin. Jadi liburnya setiap minggu 1 hari. Nggih, matur suwun, Pak. Nah, monggo kita tanglet kalih sawijinipun pelanggan teng mriki. Sugeng enjing, Mbak. Sugeng enjing, Mbak. Naminipun sinten? Nami kula Rahmadianisa. Saking pundi, Mbak? Kula saking Blora. Oh, nggih. Niki Mbak tumbas napa? Niki kula pesen pecel Madiun. Oh, pecel Madiun kalih pecel sanesipun bentene napa? Bentene niku nek pecel Madiun sayurane luwih akeh lan sambele luwih krasa. Pokoke top lah. Oh, nggih. Matur suwun, Mbak. Nggih, matur suwun. Nggih, kala wau pawarta saking kula, para pamirsa sakeluarga saged tindak pleseran wonten lesehan menika. Lesehan pecel Madiun menika saged dados salah sawijining wisata kuliner wonten Kutha Blora. Kula kinten cekak semanten menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Kula Valentina Binanti Gunawan undur diri. Wekdal kula aturaken dhateng Novi lan Aziza ing studio. Sumangga. Nggih Valentina, matur nuwun palaporanipun. Nggih para pamirsa, panjenengan sedaya saged wonten lesehan pecel Madiun. Sareng-sareng keluarga, sederek uga kanca ing minggu menika. Panjenengan saged tindak ing mliginipun Jalan Blora Cepu kilometer 3, pasipun wonten Taman Bangklai Blora. Kula Novena Putri, lan rencang kula Nur Aziza cekap semanten pawarta ing enjing menika menawi wonten kelapatan kula nyuwun pangapunten. Pinanggihan malih minggu ngajeng wonten acara jelajah kuliner enak tenan. Nuwun.